Katur pamirsa budaya ingkang adiluhung ingkang hormatan. Saderengipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamardekaning tias mugi kajiwa lan kasarira tepating sedaya dalasan kula wonten ing dalu punika. Sangene para pemuda sesepuh pini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyoning kautamen ingkang pintos pinundi. Para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah marsudi kita pun wayuning Gusti minangka panuntun kiblat ing menempang saha ingkang kinabekten. Langkung-langkung para pangemban pangebating praja satriyane negari wonten ing Dusun Banyunganti, Desa Kebon Dalem, Kecamatan Jambu, kalebet wewengkoning Kabupaten Semarang Sulawesi ingkang kinurmatan. Mliginipun Bapak RT RW, Bapak Kepala Dusun, Bapak Kepala Desa ingkang kinurmatan Suprambah, ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Yati minangka DPRD Kabupaten Semarang, Bapak Keamanan, Bapak Babinsa, Bapak
Babin Kamtipnas ingkang kirmatan. Srumpama dumateng para pamirsa budaya campur sari wonten ing dalu menika. Saderengipun kula dherekaken hanengku puja hastawa puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti Kang Purba Dumadi. Karana sewilasa ingkang rumetah satemah hamba bardaya hangariba tumantuk dene para kawula telasan sedaya. Nun inggih ingkang sepisan nun inggih manunggal kajat dusun Banyunganti ngawontenaken merti dusun utawi sedekah bumi. Mugi-mugi sak mangke sak bibaripun menika panglipur dusun Banyunganti tansah gemah roh jinawi karto tinti tentrem lan raharjo. Amin Allahumma ya robbal alamin. Wonten ing dalu menika marak sowan panglipur wuyung campur sari SWL Sekar Wijaya Laras ingkang dipun suwi panjenenganipun Bapak Abah nggih Abah Adi Banolo. Ya Allah kok beda to iki, biasane iki ki aja diteruske ki, aja teruske lho Pak Abah. Oh nggih nah niki biasane ki nggih ora ki kok ketok-ketokan ya Abah. Nggih menika murid-muridipun sedanten termasuk kula murite nggih Abah kok ya jebule kok Abah. Nggih badhe menika ngaturaken lelagon tetembangan sesekaran kakidungan kagem para pamirsa sedaya wonten ing dalu menika. Ugi dipun sengkuyung audione apa iki mau? Tronika audio. Nggih, ingkang mijil saking tlatah. Halah ngendi to ya kok angel raja mak ora ana plakate kok ya. Pasekan. Nggih. Sekar Wijaya Laras nyuwanaken Widawati cacahipun sekawan gangsal kalih niki. Nah, nek 5 kok ya. Ingkang sepisan dipun jumenengaken Pak Yati nika trah keturunan mriki. Nah, nggih nika asli nika lho, mboten subalan. Sik. Lah Pak Yati ngene iki tenanan ora? Nggih, jumeneng Mbak Sati. Yo. Yo. Dalu Mbak Santi, ya Allah Gusti sehat Mbak Santi. Alhamdulillah jeh. Ya Allah Banyunganti. Heeh, campur sari kaya ngene. Ngono kok yo larise. Larise. Tenan niku Pak, kala winganane bulan apa kae yo? 4 dina niku ngedur. Iki cok tanggapan piro? Padahal ya rapate api yo. Rapate apik niku laris men ki Jur. Iki Abah iki jamune iki sapa aku ngono lho ya. Bah, jamumu sapa to, Bah? Jamune iki sapa ngono lho, Bah? Aku Aku kok kaget aku lho. Apik ya ora, kok ning kok laris ra jamak. Njur ketuaan iki jamune iki sapa? Jamu kok sapa iki lho? Jamu. Oh, apa kok ya? Walah lali. Heeh, jeh. Derek mangayu babya dusun Banyunganti anggenipun ngadani sedekah bumi. Heeh, pandonga langkung sae. Mugi masyarakatipun tansah ayem. Amin ya robbal alamin. Diparingi rezeki kathah berkah. Amin. Berlimpah. Amin. Pak Yati. Halo sayangku. Wah. Senengane agar umat, agar Pak Yati umat senengane iki senengane. Ya lah yo. Jare arek ngerti palsu kok ora. Saiki pon emburi. Apa? Ngawur bae. Aja ning sisah kono aja. Nggih. Salajengipun Mbak Widya. Iki yo gawan kotak kok iki. Yo. Monggo Mbak Widya.
Iya. Ha. Iya. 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 Yo, yo. Sik. Saderengipun ngapunten, sik aja omong sik ya, Nduk. Pak Yadi, nak niki kan niki subalan. Nak niki dereng disubal asline ngeten iki Pak Yadi. Nggih, niki ngapunten lho Pak Yadi. Lah kok sik nak subalan ngeten niki, nak niki tasih dereng subalan. Heeh. Lah iya. Lah yo ngono Pak Yadi pancen ngono kok mau kok. Tak jelaske sisan to yo. Lah yo iki lak yo piantun kene kabeh. Aku lek Pak Yadi niki subalan iki mboten. Aku yo ngono to ya. Mbak Widya. Sehat? Sehat. Alhamdulillah. Masya Allah, Masya Allah. Tabarakallah. Ya Allah Gusti. Heeh. Undian Basiji. Cocok sopo to kae. Nah nggih. Atur panglipun samangke lelagon tetembangan saking SWL. Nggih, ingkang dipun ketuani sinten ketuane sapa? Nanti mau Abah Banolo. Oh, lah. Abah kita semua. Iya, termasuk iki murid TKB. Nah, abahe komplenrang awake dhewe melu plenrang. Ya, nganu kok ngono. Nggih, pokoke nderek ndedonga kagem dusun Banyunganti. Semoga warganya tetap rukun, tambah Amin, rukun, amin. desanya tambah maju. Masyarakatnya sehat kabeh. Semua nanggap Jasmani rohanine sehat kabeh. Sing ra sehat siji wae manyong tok wae. Wis ngono kae. Yang selanjutnya, nggih menika mijil saking Tlatah Ungaran kok ngono wae. Mbak Rizka, Rene. Iyo. Yo. Selamat malam. Ya, Mbak Rizka. Mas Yu, Waduh. Sehat Mbak Rizka? sehat dan waras ya. Alah ya apa Gusti. Alah. Sampeyan ki sok mamane disebul saka ngisor walah selingkap kabeh. Alah. Senangan Pak Khalid. Lah yo kuwi lah. Lah dira di WA Panyong piye? Di WA piye? Kon gowo ngono. Oh, kok pas. Bawa sing kae aja ganti-ganti. Oh ngono sing kae ngono. Oh lah mulakno nek sebul saka ngisor ora bablas iki to. Malah diperagake. Manfaatu kok jan. Nggih, Mbak Rizka, derek Mangayu Bagyo, anggenipun dusun Banyunganti Merti Bumi, Merti dusun. Sedekah bumi. Dongake masyarakate. Mugi-mugi masyarakat Banyunganti. Desa Kebandalan. Pinaringan Sehat walafiat. Sehat walafiat. Iya. Banyak rezekinya. Amin. Kaya raya. Iya. Yang terakhir doa buat Abah apa? Buat apa? Muga-muga tambah. Tambah laris manis jope SWL. Tambah. Ora bojone lho ya. Lho. Ora. Aja kaya ngono. Pokoke tambah sing apik-apik. Lah iya sing apik bae. Sithik-sithik bae. Salajengipun mijil saking Tlatah Temanggung. Lah iki. Nela bukan karisma. Yo. O-A-O-E. Iyo. Ayo yo. A-O-A. Yo. Ose, dalu Mbak Nela bukan karisma. Yes, sedang dalu. Pak Yadi langsung Mbak, Pak Yadi langsung batin. Lah kok iki kok sandale kok dhuwure Raja Mak. Lah asline iki piro? Oh, Pak Yadi lho ya, batin ngono. Lah kok cedhik banget ngono kuwi. Semekot, Pak, Lah, semekot. lah apa kuwi? Semeter kotor.
Ya Allah Gusti, ora kena nesu. Ayo. Heeh. Sehat, Zeh? Alhamdulillah sehat. Iya. Ya, pokoknya doa terbaik kagem telatah baju ngati. Heeh. Apa dajal, Duk? Mugi-mugi tambah ngrembaka berkah barokah. Amin. Masyarakat ayam tengah. Amin. Heeh. Lah kan dugake ora kae. Lho kok malah wedi. Mbak jumeneng mawon mboten apa-apa. Jajar nika mboten apa-apa. Ora apa-apa. Alah. Rene ora apa-apa. Kok malah girap-girap. Oh, alah. Ora usah wedi karo kuwi. Wis disuntik rabies kok. Semoga katur menika SWL kagem sedaya. Yo! Yo. Oh. Yo kanca ning dhisik gabiro. Alera bajune segara. Amriyan numpak prau layar ing dina minggu.
kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran ya sing elek iku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran ya sing elek iku budaya katur kapurwakan kemenika wonten prau layar katerasaken aja dipleroki